Wa talaku al bid'iyu termasuk maksiatul lisan tolak al bid'iyu kang bid'ah. Apa tolak bid'ah? Ka ayu talika kento nolak sapa abdun mautu atahu ing wong kang den wati abdun mari diwati walau fid dubur senajan oleh wati ing dalam dubur. Lek nolak fi haidin ing dalam waktu haid au nifasin utawa nifas. Dalam keadaan tidak suci niku kok ditolak. Niki jenenge tolak bid'i haram. Tapi senajan haram itu tetap jadi. Selama tolak itu tidak permintaan dari sang istri. Nah, kejaba lek belum diwati sekalipun dalam haid dan nifas tidak masalah. Kenapa? Karena akan memperpanjang masa iddah, masa karantina. Lah kalau tidak diwati kan tidak ada iddahnya. Begitu ditolak, plung, nggak ada iddahnya. Fa in talaktumuhunni, fa in talaktumuhunna min qabli an tamassuhunna falaisa alaikum min iddatin ta'taddu. Nah, nggak ada iddah. Masya Allah. Wa ya nih, wa akayu taliku halan koyan tonolak sapa zat ing zaujah ma akhir tuhrin serta akhir suci syarat khatim khaitin anifasin. Niku tolak bid'i. Au yutalikuha au yutalika tonolak sapa lanang ing wadon fiturin ing dalam suci wati akang wati sapa lanang ing wadon fi dalam turin. Mari bengi diwati terus sesuk ditolak. Ya kurang ajur dene ya. Padahal waya utai wadon iku iman saking wong tak balu kang nrimo ngandung limo meteng sapa man. Ya ada misi horia krana ora cilik iman wa yak sialan durung monopus atau apa sing luase man niku luas niku bahasa Indonesia monopus lah. Walam yadhara durung pertelo biya dalam man opo hamlun dimari diwati terus maru ditolak padahal dia itu masih sangat kemungkinan bisa hamil, masih bisa hamil. Nah terus belum nampak hamilnya urung nampak ya iki aja teka-teki ini saya iddahnya dengan apa. Nah kok terus mari ngono dadi ora yo ngesakno. Nah ini yang menjadi pemahaman di sanitron kai gak oleh ditolak lek waktu hamil. Yang sehingga sanitron yo kalau sudah lahir nanti akan saya tolak ini. Itu sinetron. Ada terus dikai hukum. Walam yazar biak hamlun awati'ah utawati sapa lanang ing wadon fi haidin qabla zalika tuhri ing dalam sadurunge mengkono-kono suci. Adi lek wati niku ndek haid sadurunge suci kumang. Karena mungkin ya dalam waktu haid itu terus jadi. Tapi lek haid niku wau bar suci niku yo ora. Wati api haidin qabla zalika tuhrin dalam sadurunge kono suci. Wa min zalika di sadurunge suci wis dalam haid itu diwati. Terus mari ngono ditolak pada waktu suci. Nah, suci sing langsung mari haid lho, gak oleh karena mungkin terus suci terus ya mungkin enggak ngono ya. Suci terus kan berarti jadi ngono ya. Pakai kondom, walah kondomnya bocor kok. Awati api kaitin qabla dzalika wa min dzalika lan temen lan iku tetep sing tolak bid'i ma utai masalah. Laukos sama kang lamun gilir sapa lanang
Lihda zaujataihi maring salah sijine bojo wadone rajul. Sumatolah kau mongko nolak sapa rajul alukra ingkang meneh qoblal mabit ing dalam sadurunge oleh giliran. Sadurunge nginep indahe dalam sandinge akhir. Ayo. Nanti lurus sing siji mari dinepi terus waya gilirane nang kono ditolak ngene. Terus kadung ngarep-ngarep rek macan ngene. 5 menit lagi, 5 menit lagi teko lah kok mau nolak. Masyaallah, kecewanya bagaimana lho ya? Ya kecewa banget, itu haram. Iku tolak bid'i. Fa innahu mongko temusne tolak iku ya sampo semene wong ku ya samung dosa sapa wong ing nolak. Tapi dadi waya jibulan wajib alai ngatasi wong apa rajaatu ingkang namun ana patolak rajian. Dan ketika di dalam tolak bid'i dan tolaknya itu tolak rojai wajib rujuk. Wis tak baleni maneh sesuai kula wis Marianu ini. Bisa saya tolak setelahnya kamu lahir. Tapi orang janji aku ini. Krono Ibnu Umar menolak istrinya dalam keadaan haid. Dilaporkan oleh Sidina Umar kepada Rasulullah. Terus kali Nabi dawuh Fa'mar aku murhu ayyarji perintahno kongkon balik. Lah kongkon balik niki Ibnu Umar ini karena perintahnya Kanjeng Nabi apa perintahnya Sidina Umar itu masih taradud. Karena al-amru bil amri laisa amron bihi. Kalau saya merintahkan seseorang untuk memerintahkan kepada orang lain itu bukan perintah dari saya, nih boleh kaidai. Berarti ini jenenge Kanjeng Nabi. Kalau dari Kanjeng Nabi berarti tidak harus mengikuti orang tua. Tapi kalau dari orang tua dari Sayyidina Umar berarti wong niku urusan rabi melok kudu melok wong tua. Kalau tidak mengikuti orang tua niku akun lil walidain. Kalau memang wong tua gak rido, mulane ora usah rabi lek wong tuane ora rido. Kenapa? Wong tuane gak rido krana safai nafsin ya ora apa-apa. Napa gak rido, Pak? Kalor mulon nih. Gur kalor mulon tak pindah kok mae, Pak. Aku lek rabi ora kok kene tak kok ora. Ngaten. Lek cara mazhab Imam Ahmad ya wajib melok wong tuwek lek pancen wong tuwa merintahan tolak wajib nolak kalau memang wong tuane wis kaya Sayyidina Umar ya. Lek duwe Sayyidina Umar ora. Anak punya hak sendiri aja lah. Bagaimana? Hak orang tua terhadap anak yang memang yang aku yang haknya orang tua wajib ditaati kalau haknya orang tua. Kalau bukan haknya orang tua ya tidak. Duitnya kok gak tukuan gak gelem, gak berdosa, gak diarani wani. Karena apa? Uang bukan haknya orang tua. Lo antawa maluka. Nah itu untuk kebutuhan saja yang kebutuhan orang tua. Kalau bukan kebutuhan orang tua tidak termasuk miliknya orang tua. Nah, ngene lho. Lah termasuk rabi niku hak anak. Namun sekalipun boleh kalau wong tua gak ngerestui tetap gak enak. Kamu akan kemana? Gue lah campur wong tua bengkerengan karo mantune. Nah kita ya kesulitan ya. Nah, dan apa-apa ya kita masih butuh wong tua itu lah. Wong tua itu senajan meleo. Nah ini. Nah, senajan itu ora berfungsi ora tahu siapa pun. Masya Allah. Duwe wong tua itu jan untung banget sih, untung banget. Saestu niku untung banget. Masih punya pertimbangan. Matur napa-napa si anak pertimbangan. Ketika kamu sudah berbuat baik bagaimanapun nang wong tua, golek wis wong tua ninggal. Getune ndak karuan. Apa maneh kamu tidak pernah berbuat
baik, luwih menyesal. Jika kamu sudah berbuat baik yang bagaimanapun itu, terus ditinggal wong tua niku sik getun, sik kurang iso berbuat baik kepadanya. Untung. Karena wong tua Masya Allah, bapak niku untung. Saya dulu kelas 4 wis ditinggal, kelas 4 MI, saya kelas 5 ditinggal wong tua. Akhirnya yo kaya liar sakarepe dhewe ngakeni apa-apa ya sakarepe dhewe ra nek dulur-dulur kan ya ora wani menging lha wong tuwa kan sik gelem ngarahno lho. Lan ya sik alhamdulillah sik gelem beneh sik gelem budal nang pondok barang niku wis pitulunge pangeran. Ora nek wong tuwa gitu. Ya saya istilahnya wong tua juga terus sak karepe dhewe terus ora nang pondok ora ngaji sak karepe ngono ya terus ya dadine ndak karo-karuan temenan ngoten. Tipu enak di wong tua niku wis penak. Masih toh ora wong tua melarat lah. Iso ora duwe ora iso apa-apa lah. Niku panggah ditunggani wong tua niku marem. Kadang-kadang malah enek wong sing karo wong tuane ora gelem ngakoni sapa ora tangga ya sak wong tua itu sangat sayang nang anak. Iku aku wis ngalami dhewe ngono. Jika nek wong tua iku sik getun banget aku ben ora iso mbagyakno wong tua. Nah, iya, saya ini enggak iso. Jadi seperti orang tua itu awak kecil ini biyen wong tuwa wis gak ngalami sik ruwe sik ndablek sik nakal-nakali ngono nek sampeyan nakal-nakali lho siap. Ati wong tuwa durung nyawang anak durung iso seneng ngono siap. Sik mumet Mas ngono. Ngono kadang dituturi wong tuwa ngelawan iki. Wong tua niku gak enek sing ngarepno anake elek niku gak enek. Keinginan orang tua pasti anaknya tuh lebih baik daripada dia. Kaya ngoten. Ora enek wong sing menginginkan orang lain lebih baik daripada dia kecuali wong tua. Awit tasdidu utawa ngenyar-ngenyar awi ingkanane wajib ali atas didu ngenyar-ngenyari nikah ingkana lamun ana apa tolak bainan kalau tolak bain seperti bil iwat niku tolak bain. Bil iwat niku tolak bain. Niku kesun aku kewajiban untuk tasdidun nikah. Lho napa angsal apa boleh tolak bain. Tolak bain itu pokok yang penting bukan tolak salah sah, masih boleh kembali lagi tapi dengan nikah baru. Tolak bain itu termasuk sudah habis iddahnya. Gak balik-balik sampai habis iddahnya. Itu ya tolak bain. Khulu ada iwat itu termasuk tolak bain. Belum di satu bui, belum satu tubuh, masih dua tubuh. Itu ya tolak bain langsung. Tapi dalam hal ini tidak ada tolak bid'i bagi wanita yang belum disetubui. Wamin zalika lan iku tetep setengah tolak bid'i aidon halin maneh mau tai masalah launaka kalamun nikah sapa lanang hamilan ing wadon hamil min zina wa wati ahlan wati sapa lanang ing wadon sumatol lakoha mongko nolak sapa lanang ing wadon qoblal wati ing dalam sadurunge wati. Lho niki lho rabi wong sing wis hamil saka zina terus dirasakno dalam waktu hamil durung melahirkan kok terus durung melahirkan kemudian
dia itu nolak, niku haram. Di anak Rasulullah niku latu sriwil iddah. Di anak Rasulullah niku latu sri ora ngelakoni sapa wadon bil iddah ila ba'dal wati, sebabnya dia itu masih perlu iddah setelahnya melahirkan. Sebelum melahirkan tidak. Akhirnya panjang ngono lho, ha. Lho lah hamil ini mboten sak ora iso dengan paulatul ahmali ajalahunna ayadna hamlahun. Kenapa? Karena sudah ada hamil wis enek kok. Fa fihi mangka iku tetep ing dalam tolak tatwilun utai ndawakaken azimun kang agung alaya ing atase dai wadon. Kan yo dawa lho saiki hamil sik 5 wulan kok wis ngenteni piro ya lek lahir 9 wulan lahir 4 tahun. Gua terus mari lahir sik tok sik apa namanya iddah mergo tolak. Karena syaratnya orang yang lahir itu menjadi habis iddahnya kalau nusibah ila mutolib. Ada ilam takhid. Ada utawi iki kitatwil. Iku ilam takhid. Lamun ora khid sapa wadon hamilan ing dalam waktu hamil. Kama wal ghalib. Ada itu tidak bisa iddah kecuali setelah melahirkan itu lek pancen ora khid. Kalau memang di dalam iddah niku ya terus khid ya suci, habis iddah. Tapi kan jarang wong sing kaya ngono iku. Biasanya kalau prai ngene iku berarti saya sudah kalau prai dan waduh dadi ngene. Nah, kalau biasanya prai ngene iku dadi ngene lho. Wa ilalam karena apa? Karena hamilnya enggak dianggap ngono lho. Wa ilalam menora takhid berarti khid. Nah, tapi ini tetap diharamkan dikarenakan masalah nadir urusane wong wedok sing dalam hamil itu khid. An-nadir kalma dilihat rata-ratanya. Ing kotot mekontek apa idatu wadon bil akro bila fala yakrumu apa tolakuha. Ini gini, lek wong ini ku biasa ngono ya. Fala yakrumu ora tolakuha. Tolak wadon hamil saking zina ba'da dukhul. Idla tatwila krana ora ana tatwil ku maujud hina idin dalam mari kalani niku lho takhidu hamilan. Afata talika syarqawi termasuk menjumlah ditolak dan termasuk maksiatul lisan al-zihar wa ziharul zihar. Apa to zihar? Lawa dari kutas biu zauji nyerupakno bojo lanang zaujatahu fil hurmati. Niki lho sing kudu dianuni. Sing kudu dikoyiti niku fil hurmati ing dalem haram ora. Aduh, sampeyan jan kaya makku temenanan lek ngene. Tapi kan gak di dalam rumahnya ini lek masak jan kaya makku temenanan. Ini ya ora apa-apa lho ya ora apa-apa. Lek sampeyan lek mlaku jan kaya makku temenanan ini. Ya ora apa-apa. Oh, karena tidak asosiasi dalam hurma. Saya sikile sampean jan kaya makku persis ngene. Ini maksudnya niku rupane niku lho persis ora apa-apa ora. Karena itu tidak termasuk sumpah. Lah sedangkan yang diharamkan itu sumpah. Selanjutnya janji lek sikile sampean kaya sikile makku berarti harame kaya sikile niku sumpah. Niku haram. Afadahu sapa Syekhul Islam wa filan ku tetep ing dalem la filan krana arai dihara bi azhar kafaratun de kafaroh. Walladzina yudhahiruna min nisaihim summa ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin mu'minah. Fatahriru raqabatin mu'minatin mu'minah.
Malam ya tadi pas ya misalnya kowe iki ora enek iki sate niku dihiasno yan. Poso nggih apa niku kafarai. Kotel mangkatala mukminah muta'amin khadamata kebatin mukminatin fatihatu salamatun ila dia anasya syamsyara ini mutatabi'ain. Kafaratun zihar nyerupakno kan dalam bojo ini kan bojo nyekal kelaru mahrami niku ana dihari waladzina yudharuna min nisaim summa yauduna lima qalu fatakhriru raqabatin mukminah kafara ilam yutali kalamun ora nolak sepolanang pak do dalam sausi diar fauran dalam zaman kang cepet zaman temuli kalau langsung nolak ya tidak. Zamana imkani furqatin dikasih zamani mungkin megat syarian kang bangsat syar'i. Berarti anti alaya kadhari ini sampean bagiku saiki kaya gegere mbokku san. Nah, terus gak gelem nolak menengai. Wah iki biar. Nah, jadi gak jadi ketolak. Jadi kalau ketolak kehilangan istri tapi gak ada kafaroh. Kalau tidak nolak, gak kehilangan bojo, cuma wajib bayar kafaroh. Nah, cuman masih bisa ditunggu nanti setelahnya kafaroh bisa halal lagi. Lalu tolak nggak halal kejobo rujuk lagi rujuk lagi gitu ya. Lek pancen rujuk bain yo tadin oleh. Lho napa pareng diar wah ora apa-apa. Tolak sama diar gak apa-apa rujuk. Lah enggak boleh rujuk niku namung karo lian niku tok. Karo tolak salah sah. Biaya skuta klamian temen yang sapa lanang antolak asing tolak wadon bikatri nutkihi klan kira-kira ni ngucapi lanang bima klan perkara ya kau kang tumiba biklan apa bira gua pisai wadon. Contone tolak duki atau anti tolikun walau jahilan. Senajan ora anane nolak iku krana bodho au nasihan utawa lali tetep berdosa afatau syarqawi. La kafarah ya apa? Wa ya utai kafarah iku kura batin merdekana kawula mukminatin fala tusi mukran nyukupi sapa kafiratun wadon kang kafir salimatun tapi gak enek saiki aimin aibin saking cacat yukhilu kang nacataken apa sih bi amalin kelan amal ikhlalan kelawan cacat bayinan kang pertelo. Jadi jangan yang jempe sehingga ora pati iso masak wedok lek lanang dingklang jak musnge kayu barang gak iso lek jo kudu sing salimah berarti sih lek kene kuruna ya salimah. Faina jasa maka lamun apes sapa mukafiran litak kisan ing dalem bangsa ketinggalane pancen gak enek. Au syar'an utawa dalam syara enek tapi ora dihukumi gak mampu mergo ora duwe biaya. Mergo merdekakno ora ana biayaan, gak ada fulus yang mampu, gak ada modal madil. Waktu ada il kafarati dalam waktu nekani ini kafaroh soma wadai moko poso sop wong syahro ini kelan romlan mutatabi'ain kelawan nuli-nuli wis oleh 50 dina batal sepisan balik maneh waduh wis angkafarati sang kafarai wong saking kafare kafir faraqiku mengkau teraqiku la kafir ora iso bayar kafarah sapa raqik ila bisaum. Kenapa? Nah, ini orang duwe apa-apa kok ya kafarai kan poso tok. Ya ana ora temen sune raqik muksirun warat. Idlayam liku krana ora miliki sapa raqik si aning suci-suci lek sampean gelem mengkaji bab raqik itu lho betul.
Abdun dadi sampean dadi Abdullah kawulane Gusti Allah, ngaku kawulane Gusti Allah. Itu berarti kamu harus merasakan tidak memiliki apa-apa. Semuanya milik Allah. Hasil kerjamu, sholatmu semuanya milik Allah, bukan milikmu. Ojo jaluk ganjaran, ojo jaluk apa. Iku le Abdullah. Gampang-gampang muni Abdullah. Mulai Abdullah itu derajat yang paling tinggi. Karenanya Kanjeng Nabi sing didhawuhi Subhanalladzi asra bi abdi diakoni karo Gusti Allah. Selain Kanjeng Nabi belum diakoni. Nah, ngono lho. Kanjeng Nabi Musa ini Abdullah, pengakuan dari Nabi ini atau Nabi Isa. Ini Abdullah tanya kita bahwa jalan Nabi ya. Tapi Gusti sing ngakon abdi kawulaku iki. Lha iki Kanjeng Nabi tok sinane. Masyaallah. Nah, kita yang ngene Abdullah kaya ngaku-ngaku tok to. Terus siapa nek diterima pengakuane apa ora niku sing perlu riset, perlu pembuktian. Ngomong sedekah iku ben dibalesi, barang ben ngene. Kalau ngono jane kawula iku ujarok wong buruh. Walaupun menanam tanaman yang berhektar-hektar, gak ikut punya, dijaluk karo sing duwe ya wis, gak pernah kamu. Ini mari ngono ae dijaluk muring-muring duh ini. Ngono jare Abdullah. Hilang muring-muring iku dicukure sing duwe kok. Makanya mengaku dirinya Abdullah itu termasuk tazkiyatun nafsi. Ya berusaha untuk menjadi kaulan Gusti Allah, menjadi kaulane anu ya Allah angel. Gak ngakoni kaulan Gusti Allah ya kafir. Ngakoni kaulan Gusti Allah ya ngapet. Ngapeki. Nah, sing ana Abdul Butun Walawasim ya. Waya tugas turu ya ka oleh kena dikepuk ya. Nggih wae tugas yo turu wae ngono jadi Abdul Butun Abdul Kofa iku jenenge. Astagfirullahaladzim. Abdul Kofa itu kawulane gitok, tukang turuan Abdul Kofa. Abdul Butun ya tukang mangan. Ya ala muslimin dalam yang liku krana ora miliki sapa se rokik sayaning suci opo ae gak miliki. Sampai pakaiannya itu lebekannya sayyid. Tapi penak. Karena apa? Gak ikut mikirkan apa yang saya makan besok. Karena wis kewajibane sayyid. Dan Allah sudah berjanji wis tanggunganku, ngono kok ya sing bingung ae iki. Ya ngono berarti kowe gak merasa jadi kawulane pangeran. Nek pas jadi kawulane pangeran, gak usah bingung. Sudah tanggungannya majikan. Ora dikai malah kamu tidak mengakui ya. Belum mengakui sebagai hambanya Allah. Masya Allah, angel banget, angel. Wayang koti ora dadi pegot opat atau buunulin wali bifauti yamin kelan potes dino. 1 hari batal tok. Batal 1 hari tok. Til, hanya 1 hari saja batal. Sudah gagal. Mengulang lagi ngono ae. Walau biudrin. Kamarodin au safarin. Wajibu mongko ya kaya lara, lunga. Niki wajib barene. Wajib mongko wajib apa lisik nafu ngawiti maneh. Berarti bahasa Inggrisnya ban-ban maneh, ngerti ban-ban? Bamban apa ban-ban? Bamban maneh. Bamban maneh. La bi fauti ora kelawan potih. Yaum binafi jununin. Fa inna jaza mongko lamun apes lae khaidin ora enek. Mosok sing lanang khat ngene. Baina jasa moko lamun apes apa mekafiran saumin sing poso tatabuin utawa nuli-nuli 5 rodin karena lara
karena dia sakit tidak mampu untuk tatabu. Ya dumu kang langgeng apa marot syahra ini ing dalem mangsa wulan bidzoni klan penyono seloro iki sangeli. Awali masyakotin to krana masako sadidatin kang banget walau lisyakin senajan krana rekoso krana abot au khaufin to krana wedi au khaufi ziyadati maradin to krana wedi niku lho jenenge wedi tambahi loro ya at'ama maka ayo mangan sapa wong ayat ama sitina ing swida apane miskinan ala zakatin ing ali zakat. Dadi nek kene miskin sing ahli zakat, ahli nrimo zakat. Jadi ki miskin yang di sana fa ama sapina tubakat masakin ayak maluna fil bahri. Min jinsi fitrati sangi jenis fitrai mukafir. Fa ina jasa maka lamun apes sapa mukafir anil jami. Lam taskut maka ora gugur apal kafaro anu sangking alam taskut apal kafaro anu sangking muzahir. Wa iza qadara maka mari kuwasa sapa ala khosratin ing asal pekriti siji fa'alaha mongko nglakonono sapa wong ing khitah kalau memang gak mampu pemberi makan gak gugur jo. Jadi gak gugur bagaimana tetap punya hutang. Kapan-kapan dia mampu harus dilakoni. Mampu poso ya poso, waktu itam ya itam. Ngene. Kalau mati warisannya didahulukan untuk bayar kafaroh. Wes sudah mutri. Tapi lumayan. Petang puluh siji, petang kintal, petang puluh ya, petang puluh siji kilo, ayo petang puluh siji, petang puluh loro, petang puluh loro kilo, yo rakeh, warna panjar kafaroh daripada poso, Tapi kau oleh riwayat kafarah lesi iso kuat poso ini repot ya. Awamina asid gini kasratin fa lantas kafarah anu bayi takut tadi kalau dia mati harus didahulukan kafarohnya terlebih dahulu sebelum diwaris.